Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal dholimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahu al-'adzim. Hadratal ulama hilal kiram, arasatul anbiya, para kiai, para ustaz, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedaya mustami'in, mustami'at, fi musholah nurul jariyah, ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya nglajengaken pengaosan rutin Kitab Irsyadul Ibad, monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged hadir sing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma muga-muga kemawon apa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula sampean kabeh oleh ilmu ingkang manfaat fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken bahasan masalah wong sing nyembranakno salat tasih dereng mantun, monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amalati utawi anapun siksa tusi buhu kang ngeneki iya siksa hu ing wong wong sing model yok napa wong sing nyembranak nong lakoni sholat limang waktu fi qabrihi ing dalem kuburane iya wong fal ulamangka iku utawi kang pertama iku yudhayaku den rupekaken den sempitaken alaihi ing atase wong apa al qabru kuburane hatta takhtalifa sehingga pating blesat apa adlauhu pira-pira balunge iga-igane wong. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulya, ternyata ten mriki wong sing nyembranakno salat sembrono sholat itu ya apa sih? Ya wongi sembahyang cuma nyembranak no, waktu ini kadang diundur-undur
kadang ya wis pokoke sembayang ngono ae, gak usah ayo apa bisane salat kula sampean kabeh iki saged sampurna wonten ngersaning Gusti Allah. Lho lek wis kaya ngoten para hadirin, di alam kubur niki bakal ana siksa. Semerap kubur sampean, Pak. Kuburan semerap nggih. Gini kok ngarep sampean iyo, sampean ben liwat mesti kepethuk maesan. Iku jenengi kuburan. Lah sing dimaksud nggih kene sanes kuburane, sing dimaksud lek kula sampean kabeh sampun mlebet wonten alam kubur. Lah lek diartekno kuburan, lah lek wong sing mati kelelep nggih, lautan sing gak kepethuk, jasate mreteli dipangan iwak, lah enak Ustaz. Gak oleh siksa dan mereka oleh encene wong ing nyembranakno sembahyang. Lah sekirane ten alas mari ngono ten mriku dipangan macan. Kano sing ero, lah enak gak oleh siksa kubur. Mergo napa keterangane kuburan sing gek ngarepan dipathoki nika sanes niku sing dimaksud wonten alam kubur. Luang sing nyembranakno niki bakal oleh siksa. Lah siksa model yo napa? Kuburane niki bakal nyepit. Antarane sing kiwa kali sing tengen niki mepet, leman niku mepet sehingga rongkongane awak niki lho para hadirin, kerongkongan iga-iga niki pating blesat. Mergo napa saking nemene kepepet bumi. Nggih ngeten mawon Ustaz, cek gak dipepet nemen-nemen jange aku lek mati tak pesenang anakku, gak tak gembulno gek kuburan umum, tak kubur ae gek kebonku dhewe. Tak kongkon ngeduk 5 meter mesegi. Dadi cek gak kepepet awakku, ngono lho maksude, ngoten kira-kira. Masih sampean ambakno sak lapangan. Lek panjene sampean nyembranakno salat ya bumine niku mingkup-mingkup dhewe. Dipepet-pepet dhewe kali bumi mergo napa? Bumine niki mboten seneng ketekanan sampean. Bumine lho ngomong ngene, awakmu biyen meneng gegerku. Gak gelem ibadah nang ngersani Gusti Allah tak enteni awakmu enjen dadakno saiki meneng ge weteng-wetengku jare bumi. Ya iki rasakno kon bakal tak cepit ambek bumi. Encene ya napa mali para hadirin wong kuburane awake dhewe niku namung setengah meter mungsu 2 meter. Umume lah sak moden nggih. Wong omahe iki jero guwa tanpa bantal tanpa geloso tanpa geloso. Wong omai kano lawangi turu ijen kano rewangi. Wong omai kano lawangi turu ijen kano rewangi. Gino apa mbak Tan? Lho lek ningali kados mekaten para hadirin, omai barte gek njero guwa nyeni. Ayo apa wong setengah meter mungsu 2 meter. Adik ganok lawange pisan. Nggih kirangan mboten mriki mari bongkar-bongkar omah. Mari ngono kok ana kusen situk nganggur. Nah, aku lek mati, kusen situk iki pasang nggih kuburanku. Aku lek metu cek gampang ngoten kira-kira. Mboten. Ya Allah, wis kana ewangi ten mriku ijen sing ewangi amal bagus kula sampean kabeh. Lek salate bagus dadi ewang ten kuburan sing nyenengno, akan tetapi lek nyembranakno salat bakal dicepit bumi. Ngeten iki percaya ta mboten Bu sampean? Pak percaya napa mboten sampean? Aduh, lek gak percaya sampean mati dhisik, Pak. Nggih kabarono kula. Ya Allah, ternyata pertama kula kali sampean kabeh dienteni kali bumi, begitu mlebu nang alam kubur dicepit ambek bumi. Sampai balunge pating blesat gara-gara napa? Mungkin bumine oleh nyepit nemen sehingga iga-iga we mretel-mreteli ngoten.
Wasaniatu utawi kang kaping pindho. Yukadu iku den urupaken alaihi ing atase wong apa alqa berukuburane. Apa naron geni. Ya takol labu ale molak malik ya uang alal jamri ing atase geni mau. Lailan ing dalem waktu bengi. Wanaharon lan rino. Dadi siksa sing nomer loro lek wis mati wong sing nyembranakno salat niku para hadirin ke kuburan bakal dikei spring bed. Spring bed rupa geni. Dikei bayang-bayang rupa geni. Dikei bantal-bantal rupa geni. Kira-kira panas napa mboten, Bu? Kira-kira. Ya Allah, ya lek gak percaya aja geni nggih kuburan, Bu. Sampean nengku lek wis nyumet LPG kompor dipetek, sampean getno. Irung sampean sampean templekno ten mriku. Aja suwe-suwe 5 menit mawon, kira-kira gosong napa mboten, Bu? Ya Allah, iku kudu mawa niku sing urip tok. Padahal ten mriki mawa. Mawa niku napa sih? Geni sing wis diobong. Adi kayu sing wis diobong ilang urupe kantun mengangae niku jenenge mawa. Bantale niku bantal ngoten. Lah kasure nggih kasur ngoten. Kanggo napa? Kanggo manggang. Ya Allah ya lek sate dulur dipanggang nggih ndukure geni diwala-wale. Lho iki menungso para hadirin. Ya lek babi disogok silite sampe tembus teko cangkeme dipanggang diwalak-walik ngono. Lho iki menungso para kang diwalak-walik dipanggang ke ndukure geni. Ayo sampean rasakno, sampean bayangno kira-kira meloncot kabeh tambah to gak gosong e untung para hadirin nggih napa mboten? Kulane wong gak wani mati ku lak beke dipanggang niku sing gak enak niku. Sing gak wani mati lak kuwatire niku wae. Dadi diwala-wali ya wong niku awake kuburan ing atase geni mawa. Mboten wonten praine para hadirin bengi dipanggang. Golek kepethuk awan diwalik dipanggang maneh. Terus awan lan bengi dipanggang lukure geni mawa. Sampai kapan Ustaz? Ya lek ana engko keluargane kirim donga ya diprekno. Ya mbuh sampean sembahyang cuma nyembranakno waktu salat dhuhur teko. Anak mari sembahyang mari ngono wiritan maca selawat disejakno nang ahli kubur rupane wong tuwa. Mari ngono maca surat Fatihah gampang-gampangane Gusti kula maca surat Fatihah tak sejakno nang bapak kula Gusti Al-Fatihah. Diwacana Fatihah alhamdulillah sampai walad walad dolin. Ya preine pada waktu niku. Dadi lek wis oleh keringanan teko anak ndungakno akhire malaikat dilarang ambek Gusti Allah. Malaikat prei kawulaku aja dipanggang. Aja diobong nggih ndukure mawa. Merga ana kiriman sodako, ana kiriman paosan surat Fatihah prei wis. Lah kapan preine suwe mbotene sampean dipanggang ten mriku tergantung sapira anake oleh kirim Fatihah. Tergantung sapira kadhae maca Al-Qur'an, tergantung sapira oleh sedekah. Semakin kata dungone ya semakin suwe oleh mrekno dipanggang. Semakin kata oleh sodako jariyai, mungkin setiap waktu dan mriku diprekno dibebasno kali Gusti Allah mergo napa mergo oleh kirimane jari ya prewe. Sing rada gang suwe ku lek mari isa sampe subuh niki ya. Lah wong-wong wis padha turu kabeh, anake sembahyang isa lali gak ndungak. Dungakno. Masya Allah diobong mana ten mriku dipanggang mana gendukure mawa. Gendukure geni. Sampai kapan? Sampai waktu subuh. Golek anake tangi salat subuh mari ngono eling nang Gusti Allah Gusti.
kula maca Fatihah Gusti, tak sedakno nang ibu kula Gusti Al-Fatihah diwaca alhamdulillah sampai walad walad dolin. Prei kawula pojok siksa ke kuburan mergo anake kirim donga. Semakin kata ya semakin ado sampean iku gak disiksa. Alek Fatihah situ ngono bali yo antarane subuh sampai jam 7 paling oke. Prei prei aja dipanggang. Wong iki mulai sembahyang subuh sampai jam 7. Mulai maca Fatihah ping 3 kul huping 3. Prekno aja disiksa sampai waktu dohor. Mungkin ngoten tergantung oleh ngirimi. Lah mulo saking punika para hadirin awake dhewe iki ya jelas Mas yo wis bapak. Kowe diceluk mbah, sampean nggih gak ada bapak, gak ada mbah. Sampean diceluk mbah mergo ana putu sampean. Lah sampean piyambak nggih gak ada mbah. Lah mbah sampean niku mangkon pecah. Bapak sampean mungkin pun pecah, ibu sampean pun pecah. Ojo lali ayo kirim Fatihah. Terus sampean ilingi ten mriko, mergo sing dienteni kirimane anak putu sing sik urip di alam dunya. Lho niki lho pentinge kula kali sampean kabeh eling nang pati. Awe dhewe gak eling nang bapak, gak eling nang ibu, gak eling nang anak sing wis mati. Mergo napa dianggep di alam kubur ku wis enak. Sapa eru? Semerap sapa eru sampean? Pak Semerap apa sapa eru ngoten? Ya tunggal iku jadi pikir nemen-nemen ta lah pokoke ngerti ngoten mawon. Sapa eru ahli kubur ke kuburan disiksa kali Gusti Allah. Ya Allah, apa mana sampean Semerap bapak sampean biyen nalika urip sembayang lak latung. Lek kober ya sembayang, lek gak kober nggih mboten sembayang. Lek atine enak sembayang, lek sumpeng mboten sembayang. Lho niku pun peluang besar pun ten mriku bakal dipanggang karo geni ki jero alam kubur. Lho anak lek eling kadon mekaten mesti gak tega gak mentolo wong tuwa dipanggang ki geni utawa ki ndhuwure mau. Mbun lek ngeten yo karo yo alhamdulillah iki wayahe bapak dipanggang syukur biyen nalika urip kejeme nang aku disamble iki ae aku dijewiri saiki bapak wis mati syukur muga-muga diobong nggih kuburan ngoten kira-kira sak kejem-kejeme anak lek ngerti kadon mekaten mungkin dekne ngesakno nang wong tuwa. Akhire kumrentek jero ne ati kepingin dungano nang wong tuwa ngaten. Ati dipanggang ke ndukure geni rino kelawan wengi. Iku wong sing nyembranakno salat. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku salat salatu den culaken alaihi ing atase wong. Fi kabrihi ing dalem kuburane uang apa subanun ula kang gedhe. Ya Allah menengke kuburan wis ijen gak ono rewangi. Dadakno ana ewang ula. Ula mboten cilik ulane gedhe. Kek mriku dijenengi ismuhu utawi jenenge ula iku sujaun ula suja. Dadi lek kene lak ula dumuk entong, ula sawa, ula ijo, ula kadut jenenge siji ten mriku ulane ula suja. Pe ana wong jenenge suja ya ula gedhe ngoten mawon nggih ya. Pe ana wong jenenge Kang Suja, oh berarti ula gedhe. Kudu ulane Kang Suja sing gedhe. Niki ula ke kuburan sing gedhe. Al aqra'u Kang butak sirai ainahu kang utahe mripat lorone ula suja iku minarin saking geni. Tadi ulone wis gedhe ndase butak ternyata mata loro ne kedadosan saking geni. Apa-apa ulone butak nduduna ten mriku bahayane upas nemen. Lorone upas niku nemen.
adik meromotoni mengangah kedadian saking geni. Ya Allah, ulone gede dan meriku motone mengangah abang kiwa tengen. Kira-kira wedi napa mboten Pak sampean. Saumpama sakniki mara mlebu nang musala telusur-telusur kula sawite gedhang wonten, kira-kira sampean lus-lus napa sampean mlayu Pak kira-kira. Bu kira-kira sampean kelon ya Allah Mang. Mlayu para wedi. Lho ten mriku kate mlayu nandi sampean? Etan lemah kulon lemah, dukur lemah, isor lemah, kiwa tengen rupa lemah. Kata nandi sampean. Wis kena kepung lemah sampean iki, kano lawangi, ulong ngancani sampean, motone kelop-kelop rupa abang. Yo ngeten lek gak percaya simko sing aja gedabrus poko. Wong padha-padha durung mati nek kok ngomong darene gek kuburan ana ula sujak. Eh gak percaya lambemu simko sim. Ya karena gak percaya kate lapo. Ya lek percaya monggo diati-ati salat limang waktu wajibe ayo disampurna sampurna. No ning dodono lek awake dhewe di nang ngersane Gusti Wa'ad faruhu utawi kukune ula sujak utawa suban iku min hadidin saking wesi. Ternyata ulone niku nggadahi tangan, nggadahi sikil. Ibaratan mriki ngoten mungkin ula naga. Tadi ana tangan, ana tangane, ana drijine. Lah kuku-kukune ternyata temriku saking wesi. Ya Allah kira-kira ya licip-licip ngoten paling ayo. Kanggo apa Gusti Allah nyiptakno ula gedhe sing mripate teko mawa teko geni. Ternyata driji-drijine saking wesi. Kullu tufri masiratu utawi saben-saben kuku iku jarak lakon sedina. Yauman nggih punika sedina. Dadi saking gedene ula para hadirin. Sampeyan lek kepengin buktekno menenggi kuburan, sik lo mandheka sik sampean. Aku tak melaku teko pucuke kuku nang bongkote kuku sampean. Budal subuh ten mriku, masyaallah magrib kae to. Pucuke kuku sampe empoke kuku lakon sedina. Ya Allah, lalek kukune mlaku kira-kira sedina. Sampeyan budal subuh mlaku ngetan terus sampe magrib, tutuk pundi kira-kira? Lek ngidul mulai subuh sampe magrib ngidul mlaku terus mlaku sikil. Kira-kira tutuk Malang ta tutuk pundi kira-kira? Lalek tutuk Malang, perlakuan sikil mlaku sedina tutuk Malang antarane Sidoarjo nang Malang. Berarti kukune tok niku lho dawane sak monten. Lah kira-kira ulone sak pira dawane lho niki lho para hadirin. Pulane tersebutan mriki ulone gedhe. Yukallimu anggunemi ngomongi ula sujak utawa ula suban niku wau. Ngomong ten mriku. Lah oleh ngomong nang sapa? Almayita ing mayit. Faya kula mongko ngucap iya ula sujak utawa subat. Ana utawi ingsun iku asujau ula sujak. Al akroa kang budak siraku. Wasautuhu utawi suarane iya ula sujak. Iku mislur rokti ngumpamani bledek alkosifi kang nyamber. Ya Allah saking gedene ula wis matane menganga teko geni, kukune teko wesi, dawane kukune sak monten, suarane kaya bledek sing nyamber. Merebuka dier ngoten para hadirin.
Sapa jenengmu Dayer? Ngoten niku para hadirin kaya dening bledek sing nyamber. Ya engko lek rendeng-rendeng dulur meneng-meneng denger-denger ngarepe omah. Lah apa sipakne gak mlebu teko omah ngenteni suarane bledek terus sampean. Ya lek gak nyamber sampean wis untung sampean. Ya iku ati omongane ulo nyentak-nyentak kaya dening bledek sing nyamber. Kira-kira gak kepuyo apa kira-kira sampean. Bu kira-kira gak kepising gak sampean. Lawang wit kelapa iku disamber ambek bledek. Putus gosong kobong mergo napa saking bangete bledek. Lha ten mriku awake dhewe ya Allah wis menengke kono ijen disentak-sentak ambek ula suarane kaya dening bledek sing nyamber. Wayakulu lan ngucap iya ula sujak utawa suban. Amaronia merentani ing ingsun sapa Allahu Gusti Allah. An adri baka ing yen to mukul ingsun ka ing sira ala tadyi isolati subhi krana nyiyo-nyiyo salat subuh ilatulu isamsi hingga metune srengenge jarene ula aku iku asline ya gak rene ya gak nang kuburan aku iki diperintah kali Gusti Allah. Lho aku dikongkon mukul marang awakmu. Ya Allah. Lah aku dikongkon mukul marang awakmu mergo awakmu nalika salat subuh iku diundur-undur waktune. Wis krungu as-shalatu khairum minan naum. Nutuk-nutuk no turu, turune. Engko lek wis petik metu padha golek panganan. Petik blorok wis eruputene ireng abange petik wis ketok jelas kaweta tangi lajeng salat subuh kira-kira ana apa sing wong model kaya ngoten kira-kira Bu wonten apa mboten gak ana wonge ya ampun andi gak karo awake dhewe ya sapa ya kira-kira. Ya Allah, alhamdulillah lek kula kalih sampean kabeh mboten nyak-nyakno waktu subuh. Begitu as-shalatu khairum minan naum. Krutuk-krutuk nang musala Nurul Jariah sampe metu-metu tepok musala. Ya mbo metune krana gak mlebu to saking gak amote ya karo aku yoan. Ya Allah, niki lho para hadirin. Ternyata lek kula kali sampean kabeh nyembranakno sembayang, ya sembayang yoan. Sembayang subuh ya sembayang. Cuma wis metu sengingi kawit sembayang. Ya Allah. Wa adri bukalan mukul ingsun ka ing sira ala tadyi isolati duhri. Kerana nyiyo-nyiyo sholat duhur ilal asri hingga waktu ne asar. Dari ulo aku dikongkon gepuk marang awakmu iku mergo awakmu lek nglakoni sholat duhur dikongkon cepet-cepet sembayang mending nong lesete dise. Pak, wis waya sembayang duhur dari ibu ne. Ya labu, aku kepegelen mari teko sawah dano. Wis engkulah si ono waktu ne si, wong si jam rolas. Turu para hadirin, mangan kumarken kepegelen teko sawah. Turu sengger-sengger barang lilir, wis krungu panggilan sholat asar. Loh aku malah durung sembayang dohor wudu cepet-cepet langsung sembayang dohor padahal waktu wis mlebu nang asar. Ana wong sing model kaya ngoten? Bu wonten sing model kaya ngoten? Insyaallah gak ana. Paling ana lah siji loro ngoten mawon Pak nggih. 3, 4, 5, 6 Ya Allah. Niki lho kula kali sampean kabeh kudu ati-ati. Kudu duwe rumangsa wedi. Mergo napa wong wis niat sembayang,
waktune wis teko, ayo cepet-cepet nglakoni sembahyang, aja diundur-undur. Golek diundur-undur dadine kados wa adri bukalan mukul ingsun ka ing sira jare ula. Ala tadhi sholatil asri krana nyiyo-nyiyo nyiak-nyiakno salat asar ilal maghribi sehingga waktu maghrib. Iki kaya-kayane rada akeh lek iki. Sembayang asar diundur-undur sampai maghrib. Lek usum-usum ngarak manten, masya Allah jam loro wis budal. Nggih napa mboten? Ki tengah perjalanan asar, ya lek gak ado oleh ngiringno manten. Lawang Surabaya nang Tuban, Sidoarjo nang Tuban. Dadakno ten mriku sembrono ten mriku, ternyata salat asare mepet sampai waktu maghrib. Sing duwe gawe nggih ngoten. Mantene lanang wedok wis denger-denger gek ndukure kuwade. Akeh wong bowo pisan. Akhire sampai maghrib boten sembahyang asar. Niki lho jarene ula, aku bakal mukul marang awakmu mergo awakmu salat maghrib asare mepet marang maghrib. Wadak ribu kalan mukul ingsun ka ing sira ala tadyi. Krana nyiyo-nyiyo salatil maghribi salat maghrib wal isa ilan isa. Tadi kula kali sampean kabeh nyembranakno salat maghrib iku waktune nek titik. Ayo lewe krungu panggilan salat maghrib disempat-sempatno dhisik. Aja nunda-nunda mergo napa waktu maghrib niku namung sekedhi. Kadang-kadang nutupno sinetrone gek TV adakno. Waduh iki enak-enake sinetron adakno. Lapo adik mentingno salat maghrib ditutupno sampai buyar, buyare. Buyar sinetron nang jeding wudu. Sik kaet Allahu Akbar takbiratul ihram tengah perjalanan salat krungu panggilan salat isya. Ya Allah, sembahyang sing model kaya ngoten niku ternyata sing dipukul digepuk ambek ula sujak mergo oleh perintah teko Gusti Allah. Wa adari bukalan mukul ingsun ka ing sira. Alayad tadyi'i nyiyo-nyiyo sholatil isa'i sholat isa' ilal fajri hingga waktu nefajar. Sembayang isa' ditunda-tunda. Diling nombi sing lanang bune sembayang isa' sita lapak ni ilo nutung na iki lo. Wenak-enak iki. Serem-serem sinetron iki. Utawa sing lanang diiling no sing wedok pak ni sembayang isa' sik bal-balane durung buyat. Delok TV-ne diterus-terus nomor kono poni ngali bal-bal, bal-balan. Sampai ten mriku jam rolas ngantuk wis. Kate sembayang wis gak kuat mergo menapa kakean delok TV. Motone wis lelep ngantuk, akhire disemayani-semayani sampai fajar teko. Waktu subuh teko. Loh, aku lak durung sembayang isya, langsung sembayang. Mantun sembahyang gurung kang suwe dadakno ten mriku panggilan salat subuh teko. Lu model kaya ngoten iki lho para hadirin sing nyebabaken wonge bakal oleh pukul teko ula sujak utawa ula suban sing diperintah kali Gusti Allah. Fakullama mongko semongso-mongso doro pamukul iya ula sujak utawa suban dorbatan kelawan sakukulan yahusu mongko ambles iya uwong fil ardi ing dalem bumi sabaina tiroan kelawan pitung puluh tiro. Ulo win kejengkelen wis awakmu jenengane ngundur-ngundur waktune sholat tangan diangkat digiyepukno nang mayit priyek. Unine kaya beledek ambek nyentak kados mekaten. Ambles nang jerone bumi nggih punika 70 di tira. Kurang luwih 35 meter.
sak pukulan tok niku lho ambles nang telenge bumi 35 meter. Ya Allah, akhire ngrangkak-ngrangkak grayang-grayang munggah maneh. Barang wis munggah ten mriku gek ndukure kuburan, digebuk maneh mbek ula sudah ambles maneh 35 meter. Merga napa? Wonge ten mriku nyembranakno salat. Ya mungkin saking banteri paling oleh ngebruk saking banteri. Saking kuat-kuate. Kula kinten sak kuat-kuate menungso para hadirin nggawa podem. Gua palu sing gede gawe malu-malu watu nih kalau. Coba sampai giat tu sak kuat-kuatnya menungso. Kira-kira ambles sak meter ngoten pak. Boten baru paling ya sak kilan ngoten mawon. Iku wis kekuatane menungso sing paling kuat. Lo niki lo saking banget ya ulo oleh ngebruk nang ahli kubur sing nyiak-nyiak no sholat. Ternyata sak kukulan ambles si 35 meter. Ya Allah fala ya zalu mongko ora gingsir-gingsir iya uang. Ora prei-prei gak pindah-pindah iya uang fil ardi ing dalem bumi. Iku mu'adzaban disiksa ila yaumil kiamati hingga tumeka dina kiamat. Ya Allah, terus menerus ngoten digiyep ambles 35 meter. Krayang-krayang rangkak-rangkak merambat-merambat mendukur. Kula meneng nggih ndukur kate nandi peno digiyep maneh mbek ula sujak priyek ambles maneh 35 meter. Kak prei-prei sampai tumeka dina kiamat. Iso e prei lek ana anak putu sing ndungakno nang ahli kubur. Iki sing iso ngringano. Ya wis luwe-luwe Kamis malam Jumat. Lah iku ayo disempat-sempatno. Ayo aja sampe lali nang ahli kubur. Mergo ahli kubur pulang teng griya kula sampean kabeh. Njaluk napa? Njaluk donga. Nomor loro njaluk sedekah, nomor telu njaluk wacanan Al-Qur'an. Niki siap-siapno, sempat-sempatno, aja sampai lali kirim donga nang ahli kubur. Sapa ero ten mriko digepuki ula suja. Ya Allah, monggo kita sareng-sareng usaha ya napa bisane kesempatan urip niki nyempurnakno salat sehingga salat kula sampean kabeh gak nyebabno kena siksa besok wonten alam kubur. Allahumma amin. Pun tak lajengipun wa amalati anapun utawi siksa tusibuhu kang ngeneki ya siksa hu ing uwong inda guru jiminal kobri ing dalem nalikane metu saking kubur ten mriku gek kuburan wis disiksa kaya ngoten maceme. Lah mangke lek wis metu teko kuburan, kapan metu teko kuburan lek wis dina kiamat dugi. Dadi manungsa niki para hadirin meneng gek kuburan kabeh wis dina kiamat rusak, alam dunya rusak. Ubar wis gak ana masjid, gak ana omah, gunung padha mbledak, padha kawus kaya dening elar sing keterah angin. Kaya dening kapuk sing keterah angin, iku rupa gunung. Apa maneh menungsone? Lah wong gunung sing gedhe ae kawus kaya dening kapas keterah angin, mendadini ya menungsone. Planet-planet bertabrakan, lintang wis padha tabrakan kabeh, rusak jenenge makhluk, akhire sing jenenge urip iku padha mati. Gak ana wong urip sak liyane Gusti Allah. Menungsane mati, setane mati, jine mati, malaikat dhewe iku lho mati. Malaikat Izrail sing bagian jabut nyawa niku lho melok mati, enjene tekane dina kiamat sing urip namung Gusti Allah. Akhire ana udan selama 40 dina 40 bengi, rupane kaya manine wong lanang.
telepok petang puluh dino petang puluh bengi gak ono prei ini akhirnya banjir bandang dan meriku gede banjiri mergono po ono udan petang puluh dino petang puluh bengi saiki ono udan telung dino telung bengi ayo kelelep kabeh sawah-sawah nggih napa mboten lho niku petang puluh dino petang puluh bengi lamun ana perkara sing munduk mesti ketutupan ambek udan sing rupane kaya manine wong lanang niku wae. Niki ndodono Gusti Allah nyebarno asal mulai menungso teko mani. Disebarno maneh pun balik nang ahli kubur, akhire ahli kubur pun asat, ahli kubur muncul metu teko kubur, kuburan. Kaya dening sampean nalika nandur napa ten mriku nandur jagung mletek ten mriku bumine muncul jagung jagunge. Sampai nandur kacang nggih ngoten, nandur dele nggih ngoten, begitu diuruk lemah kesapu ten mriku kena banyu akhire muncul kaya dening cecukulan awake dhewe metu teko kuburan mletek dhewe-dhewe lemane muncul ngal sitok-sitok kaya dening jamur metu teko bumi metu wis teko bumi jenenge metu teko alam kubur. Menangi kula sampean kabeh kabeh menangi dina kiamat kepethuk sing jenenge dina akhiran. Lho ten mriku ana siksa maneh. Aja dianggep awake dhewe menengge kuburan wis beres. Lah ten mriku ternyata metu teko kuburan fi mauqifi ing dalem panggonan ngelake dina. Ngadeke dina apa al-kiamatu dino kia kiamat wis dino kiamat teko wong-wong padha muncul teko kuburan fasidatul hisabi mongko iku bangete penelitian amal dadi wong sing nyembrana-nyembranakno salat iku dihisab diteliti amale niku teliti Gusti Allah oleh neliti. Tadi kuwabe barang sing nyelempit-nyelempit rahasia-rahasia dibuka dan mereka gak ono sing ketinggalan pun mulai sampai barang sing cowili tegok telek tengu lah uwisa semerap tengu sampean bu semerap tengu bu gede napa cilik lah telek sak piro gak bakal ono sing ketelesut bakal dihisap kabeh kali Gusti Allah oleh ngisap niku diangel-angel para kadhewe ibarat sampean nyambut gawe nang jeragan kowe disetorno padahal ya wis apik kurang apik dibaleni maneh kowe dibaleni wis pegel-pegel kemringet sedina oleh baleni disetorno nang jeragane sik kurang tepak balenono maneh ya Allah disulit-sulit kados mekaten kapan nang swargane. Lah wong dihisab ta mriku diangel-angel kali Gusti Allah. Ya wis gak budal-budal luwih mergo penelitiane amal niku diangel-angel kali Gusti Allah. Wasuhtur Rabbi lan bendune pangeran. Adi wong sing nyembranakno salat di dina kiamat bakal dimurkai Gusti Allah. Diseneni ambek Gusti Allah, dipaido kali Gusti Allah, dilaknat kali Gusti Allah. Ya apa rasane wong gak diwawu ambek Gusti Allah? Ya apa rasane wong dimurkai kali Gusti Allah, dibendoni Gusti Allah? Ya gak enak. Sampeyan aja dimurkai ambek Gusti Allah, dimurkai moro tuwae gak enak. Nggih napa mboten? Sampeyan gembul ambek moro tuwa. Moro tuwa sampean kae tangi turu. Lho deloken bojomu tangi turu cekukras-cekukru kaya pitik nelek putih. Ngono kok gak suwe titik mbadok. Nah, ayo ana mantu kae tangi krumu suarane moro tuwa kaya ngoten. Kira-kira guyu ta susah sampean, Pak. Bu, sampean dadi perawan dirabi wong lanang, melok nang wong lanang. Dadak moro tua sampean ngomong bojomu iku ayu gayu ya mene kawit tangi yo ngene iku golek bojo gak ketepaan kok gelem sikri sukri kon yo paribasane wong wedok krungu diomongi ambek moro tua kaya ngoten mangkel napa mboten Bu seneng napa mboten Bu mboten seneng dioreng-oreng nggih ngoten nyambut gawe sak nyambut gawe ngewangi sak ngewangi sik gak ono bener ae
Encene ya apa wong mara tuwa wis kadung murka. Dan mriku kawanan oleh tangi, bojomu malu nang bukan kongkon nyapu-nyapu kono. Akhire krungu swara kaya ngoten jepi pinggu-pinge para hadirin. Langsung wong wedok nyandak sapu, disapu. Barang pun mari. Bojomu deloken nyapu wis dipek ngarepe tok, dipek raine tok. Isore kursi kono deloken akeh larakane. Sopo gak entos nyapu lek kaya ngono ae krisukri bojomu gak entos. Ayo seneng napa mboten? Gak seneng merga marang tuwa gak rido. Masak sak masak ya apa wae diusahano ya Allah. Klemesen titik muring-muring. Bojo gak entos masak ngono kok diterusno ae. Pegat-pegat ngono apa? Ayo nyepiping ta kawang wedok. Ya Allah. Klemesen ngecebrek. Engko kekakon ya ngomong iku ono sego takarak iki. Terus diungkit-ungkit kaya ngoten dimurkai ambek maratuwa, urip ya gak bakal iso enak. Wis masa golek nang omahku wae, nang bapakku nang ibuku, masa aku wis gak tahan. Saben dina krungu oceane wong tuamu. Saben dina aku dingecebret ambek ibumu, aku gak kerasan, Mas. Pulangkan saja aku ke orang tua tuaku. Gara-gara apa? Moro tuwane jengkel. Lah Gusti Allah nggih ngoten, lagi dina kiamat wis kadung dimurkai Gusti Allah. Ya apa maneh Gusti Allah? Lek wis Gusti Allah murka, nang di maneh para? Ngomongno salat disentak mbek Gusti Allah, gak cocok salate. Liwat malaikat sing nyentak-nyentak ten mriku, ya Allah, akhire menungso ten mriku mboten enak mergo oleh murka saking Gusti Allah. Wadukulun nari, lek wis Gusti Allah murka nandi parani, menungso sing nyembranakno salat bakal dilebokno nang neraka. Alhamdulillah. Pokro aku jane cepetno neraka alhamdulillah niku. Ya Allah. Panggonane nek loro tok enjene. Lah lek diridani Gusti Allah nang suwarga. Lah lek dimurkai Gusti Allah panggonane ten neraka. Ki kuburan wis dipanggang dukure mawa. Kuburan wis ilang ganti dina akhirat ternyata malah dicelupno, dicemplungno nang geni neraka. Ya Allah. Kulane ayo kesempatan urip niki, ayo digawe nyempurnakno salat limang waktu mumpung sing duwe nyawa. Sampai lek wis teko ten mriko, wis digotong menungso, wis gak iso baleni salat maling. Nggih napa mboten? Pikirangan mboten persam iki mboten. Begitu digotong ambe wong papat tumpakane kereta Jawa. Rudo papat rupa menungso lho. Tumpakane iku lho, ya Allah. Kuduk rudok ban sing bunder mobil sing mengkilat boten. Ternyata rudok papat rupa menungso. Apa to lagi tengah perjalanan mandek sik wong sing nenggolo aku mandek sik, aku tak mudun, aku tak sembayang asar ngoten kira-kira. Lho lamuna ngono ya sing nenggolo mencelat perohan, mlayu dhewe-dhewe mergo mayite urip malih. Lha niki lho, kulane kula kali sampean kabeh, panggonane namung kali lek gak nang neraka nggih nang suwarga. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem siji riwayat. Fa annahu mongko sak temene uwong iku yakti teko iya uwong yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wa ala wajhihi hale iku tetep ing ngatasé raine ya menungso salah satu asturin utawi telung larik. Dadi ana wong ten mriku nggih dina kiamat teko. Lagi raine nggih bathuke ana tulisane telung baris ten mriku. Maktubatin kang den tulis kabeh. Fi satril awali ing dalem larian kang pertama.
utawa barisan sing pertama. Ya mudoyi ahi wong kang nyio-nyio hae hakillahi hae gusti Allah. Jadi kayak batu itu kan ada tulisannya. Iki lewong sing nyak-nyak no hae gusti Allah. Waya sembahyang diundur-undur, sembahyang diundur-undur. Maksudnya ngoten ada tulisannya. Wasa dari sani lan ing dalem larian barisan kang kaping pindho. Ya maksuson he wong kang den tentokake bigodobillahi kelawan bendune Gusti Allah. Wis ana tulisane gek bathuke wong iki wis oleh ketentuan dimurkai Gusti Allah. Wasa dari salisi lan larian barisan kang kaping telu. Daya akallahu muga-muga nyio-nyio kaing sira sapa Allah Gusti Allah. Kama daya ta kaya yen to nyio-nyio sira fid dunya ing dalem dunya hakallahi ing hae Gusti Allah. Dadi kula kali sampean kabeh ya wis muga-muga bathuke tetep bersinar kaya dening bulan purnama. Gak ana tandane larian telu tulisan gak ana. Merga napa wajah kula sampean kabeh selalu dibasuh kali air wudu, selalu didamel sujud dhateng ngersane Gusti Allah. Insya Allah. Nggih para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, nggih semanten napa ingkang kawula aturaken, muga-muga beto manfaat tumrap kula khususe umumi dumateng panjenengan sedaya. Kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.